Iki lho yu lawahku buka geingi, aku jangan bening bayam karo gambas, terus tak goreng ote-ote jagung manis karo tak penyetno iwak panggangan yu. Masakan model ngene iki, geingi aku blonjo entek 26.000 to yu, murah kan. Lah daripada tuku wis entek piro to yu, rong jangane, rong lawohe, rong gorengane. Lah iki cukup duit 26.000 wis lengkap, oleh sak sayure, oleh sak gorengane, terus oleh sak iwak sambele yu. Brambang karo bawange karo minyake aku wis nyetok sik lho yu, ora kok 26.000 iku lengkap kabeh sak minyake sak brambange yu, lak genah cepet sugih tenan aku yu. Nah, saurunge masak kita siapno sik kabeh yu, ana bayeme mang wis tak putiki, terus gambase ya tak oceki, dadi kok karek sacet cepet ngono lho yu nek disiapno kabeh. Nah, iki jagung manise sak plastik ngene iki isine 3 yu, regane iki mang 8.000. Iki engko sing loro apa tak gawe ote-ote jagung manis terus digoreng pedus-pedus ngene iki lho yu, pokoke enak ote-ote jagung manis iku. Terus sing siji tak tugeli ngene iki apa tak elakno jangan bening yu, dadi duduhe men suweger ngono turoe jagung manise yu. Nah, iki sing loro tak sisiri sik jagunge, saurunge iki mang tak umbah lho yu. Dadi masih jagungku buntelan rapet, tapi nek bar tak oceki tetep tak umbah ben tambah ruwesik ngono lho yu. Nah, liyane jagung iki mang bumbune ya wis tak siapno kabeh yu, ana bawang brambang wis tak oceki. Dadi genah ngono lho yu, engko karek plang-plung. Nah, pertama iki tak cekel jangane sik yu, iki banyu diumopno, lebokno jagunge, lebokno kunci digeprek ambek brambang. Nek wis umap ngene iki jagunge berubah warna, lebokno irisane gambas. Terus bumboni uyah, diboni gula ambek kaldu bubuk. Bar ngono terus godhog sedelok sampai gambase mang setengah mateng yu, terus lebokno bayeme. Jadi aku nek masak jangan bening yu sing ngene iki tok yu, bumbune brambang karo nan kunci. Lah nek bayeme wis masuk, wis karek ngumopno yu, karek ngenteni bayeme mang medhuk, wis beres jangane, tinggal sik. Terus lanjut aku pengen racik ote-otene iki yu, tak siapno mangkok terus dikei terigu. Dadi sing tak gawe iki bumbu adonan terigune sik ya yu, terus dikei bumbu, mang bumbone iki mang ana bawang brambang tak kunci saiki. Tak blender terus tak kei uyah, tak kei gula, mbek tak kei margarin saiki ben tambah gurih, dikei banyu terus diuduk-uduk sampai rata yu. Pokoke nek banyune kurang yo karek nambahi ngono lae, pokoke yo diuduk sampai pas adonan iki mang. Kaya nek gawe ote-ote sayur biasa ngono lho yu, cuman bedane iki aku gawe jagung manis tok, soalnya induk jagung manis pedus-pedus. Kadang yo tak tambahi sayur tapi kiblas ora tak kei sayur popo, mok tak kei jagung manis tok yu. Atek yo lali pisan yu iki mang aku ora tuku godhong brambang, dadine rupane pucet kaya wong kesemper ngene iki lho yu. Tapi yo ora apa-apa le, rupane pucet radas, sing penting rasane krasa, nasine legine, sing penting krasa lah ya wis enak le yu. Wis bar ngono terus digoreng sampai garing, rupane rada coklat-coklat sithik yu. Terus nek wis ngono terus diangkat. Adonane semono ki mang tak goreng separo yu, sing separo kok tak goreng pas sahur. Terus lanjut goreng iwak panggange yu, ki mang iwak panggange wis tak kum karo uyah karo bawang ben krasa asin. Nah, nek wis mateng diangkat, bar ngono goreng sambele, lombok, bawang brambang, tomat, terus dikei terasi digoreng sampai mateng yu. Nek wis bar terus diangkat, bar ngono terus diulek sampai lembut sambel